Aduh, apa lagi? Bucin baik lah. Nanti. Alah, aman lah apa? Nonton apa dingin kayak ngono? TikTok. Sini ki urung-urung nonton kayak ngono. Apa itu video TikTok kok? Yang bangun di video ki lagi scroll apa beranda nang TikTok. Dek iki gen cilik. Nak nonton kayak ngono sepit dhisik. Oh no. Ki lara Pak. Ngomongnya. Sepit ki ora larang. Nek dek sepit kan oleh duit, oleh sangkang wan sedulure. Lumayan. Pak, nek ngene gelem yo Pak yang bate, Pak. Apa nih hal ini? Sing tempat sepet lara ya. Ya, nek lara tak awas Pak Wika. Ora apa-apa takon balane. Nek dek gelem sepit, kulit cepet oleh cewek. Cewek sing kena video ki utuh Pak. Utuhnya mau ya cepet. Mantep bae. Nek dek sepit kan dadi awake gede dhuwur yo. Cewek kan wae dek kabeh. Oh no. Dek kan ganteng kayak bapak kayak ngene. Ceweke akeh. Ini lak putih kabeh. Anak tulane lah Pak. Pape ya. Oh. Lire. Oh. Nah, nang Facebook kan ya. Sawadeng kaya ayu temen ya. Mangane apa ya? Wih, kira teman. Bilang Nah, jene raine karo gulune pernanes beda ya. Dijak teh. Walah, online ora balas. Sombong temen ya. Paling rai karo gulu be warnane beda yang tak sombong ya. Wah nek dia emper ayu nek kiye. Tetep ora. Kang, apa Kang? Delok cewek kiye. Nanti nang TikTok mau dong bapak kali ketaranya. Cewek yang apa? Walah yo. Wali kamu iki kesem-sem yang koyo. Kang, cepet lara ora Kang? Ya ora lara lah. Sepetnya kayak nek dicopot semut kae lho. Lah, mesti lara lah, lara ngandel. Ora lara ora, kayak dicopot semut tok. Lah dokter ana bawa wadon Kang. Ya mena doktere wadon ya. Ayu maning. Anak tenan. Tapi nyawa dikelong. Alamatnya kan di kamu. Ya masih dilongi lah. Nang kelalen alamatnya yos. Pirang tahun ya, 10 tahun. Lah nyora percaya karo Dika. Ya ora percaya takon apa ngeyel. Takon yang kurang layar. Anu ka balu ngalah. Malu ah. Mau beli kabar lah. Nyokit mau nang kene. Ya soalnya siapa nang kene? Ya umum. Pokoknya kalau umum ya orang perlu apa? Kan. Bocah. Junji anaknya kan bengi kan centron tata krama. Empathy siki nginu. BL ana sing anyar-anyar piye. Kon jatuh duwite bapak ku. Ate umum. Kepeng ning ndi ki ya? Cari apa ngelem Kak. Nyong winter dadi cewek. Dah, bocah. Malah. Wis tunggu HP anyar Kak, cewek ora bales. Malah, kayak anak mendres kayak anak ya. Ki ngapa Ndres? Ndres nang ngene. Ngapa tah iki? Saya kon ngelem Kak. Malah lu ngaming gila. Aku wis wangum. Aku wis mabuk. Aku wis tobat. Dosa. Ya wis lah. Kok ngene dingin iki lah. Kuno. Ya, ya.
ngapa nang kene ya? Apa tuh lagi ngapa? Matane ya. Ini tak takon dah. Pada sepeda yo. Gak saya deke. Kurang sepit deke menu. Yang mana wis. Dek. Aku sepet, Bang. Dukune ki kotok. Kotok. Kotoknya teng weruh, Kak. Nah, iki ya goblok. Ya, dek ya goblok wong mawin. Awet maning. Lala sih. Rasane ki kayak sokot jaran ora bantura. Rasane iku kaya jejeket nyong. Apa lu mau cepet nah? Mangi kok mamang kene ta? Pak bisi iki tok dupak ndak. Mulane cepet bolane larang. Param ning. Hanya mau sepeda, Pak. Ayo sepeda, Sikis kedes. Wis wayahe ditugel. Ya, Bang. ora apa-apa. Nanya penuh kamu tak malah hoya-hoya. Yang belum tanggap dah hoya-hoyan. Oh, tak tanggapna. Ini. Ya wis, besok tak tanggapna sikit gitu. Bae kana timbang layong bae. Wis, besok tak tanggapna sikit dikit turungan bae, susah dolan bae. Oh, sekarang turu bae. Besok tak tanggapna isuk-isuk. Langsung sepeda. Bocah kakon speed angel temennya. Nanti speed dia putu. Kon nanggap ya. Larang mesti. Apa kon cah tolak lolok kaya sing dua serangkai. Oh no. Oh yakin along apa kae. Ola. Alan, Pak. Indahnya pemandangan. Asik, Pak. Oyang, Pak. Wis senang. Mulai, Pak. Yuk, mulai yuk. Bakal ngepengnya pernah, Pak. Bapak urate ya. Bodoh. Monggo. Semenang kayak nonton kayak gini nonton. Nonton.
dipecuti. Oh, mayo lunga-lunga bae mayo. Yo, Kang. Kang nyong ngapus, Kang. Lah apa? Ora. Ngapus cacing, Kang. Ora. Apa mau ngapus ke bentuknya lama Ya kayak mendem. Aku tuh balik nak titiknya ngapus.